Susune prawan rasane seger tenan. Wah, kerduse ready garek njupuk jodone iki. Lah kae cang nggawa apa kae yo? Sanu gek telo. Tak colonge wae ya nggo Dik Maria meneng wae. Tetel-tetel durung rondo aja direbut. Sune prawan ngopo kae? Cocok banget nek iki. Wah, arep maling kan omahe Rian kae. Weh, maling koyo. Weh, maling kowe, maling. Wah, yakin isine telo iki. Kono nggo oleh-oleh Dik Maria nek iki yakin. Bukain jajal lah. Wah, lah kok sowo ora nang sini malah. Ngopo rame-rame yo, maling kowe yo. Asu lah kok kerdusku ora ono iki tak gua ada semongko. Baru kali ini Om Krebo nangkep maling gagal lah. Alah, musikan lah ya. Nah, ini gaya nih.